alam ana ning sing resake lelagon uga kathah. Mula ya sithik mboko sithik kudu dipinangkani. Pinangkani iki wektu ora terbatas opo? Wektu ora terbatas sing daku. Kowe toreng sok omong. Kowe wektu ora terbatas toreng? Heeh. Tak kira bapak wah jan. Ya suarane rak ya ketok to. Ah iya wah wis karang suwe ora ngene iki reng. Eh diwacake mboko siji ya, Bagong Petruk. Ah diwacake reng. Mengko aja nganti ana ingkang kelangkip. Hah? Ya, ingkang sepisanan. Ah begitu poster iki sebar, ingkang sepisanan wis kepareng paring pisumbang utawa kepareng transfer panjenengane Putra Dikari Gina Baladewa saking Jakarta Utara 1.500.000. Nah. Iki nang anu ya wis ditulis nang running tag, Pak, nang YouTube. Oh, running tag iki apa? Ae lho sik tulisan mlaku wae lho, wah jan. Oh, krunguku training iki. Wah, lah kowe iki jan aneh-aneh wae kok rek wis to. Running tag iki ana tulisan tag berjalan. Oh, Pak Geter piro? Keswan piro ngono. Ya ki engko kanca-kanca ya supaya iki mau wis dicepake kerdus supaya mbuh pira ta wene pokoke ya kanca-kanca ya. Eh mongko iki awak dhewe wis prasapa ya Gong Petruk. Apa? Sepasar pun awak dhewe ora njupuk saka donasi kuwi kabeh diaturake kanggo kadang-kadang ingkang mapan utawa ingkang kena pacoban ana ing wilayah Lumajang sak kiwa tengene ya ta? Betul. Sepeser pun ora, Pak. Eh, ngersake apa kuwi mau sing nomor 1? Putra Dikari Gina Baladewa ngersake utawa iki saking Jakarta Utara ngersake Ladrang Wahyu dibablaske ning Srepek Mataraman, bablas ning Palaran. Larase diunggahke sepilah madateke Menyura Mas Egul. Pokoke yo kudu diratani mbok siji ora kakean liomong ning lagu-lagune iso diaturke kabeh cocok. Mumpung palarane dandang gula, Pak. Oh ya, manut. Mumpung ki awake dhewe yo dirawuhi karo anake awake dhewe. Sopo Gong? Sing suwe rame lu nyindian iki sapa? Pangkur apa dandang gula, Pak? Manut karo sapa? Oh ya sapa? Pangkur wae. Ya, mumpung ki yo dirawuhi karo anak awake awake dhewe. Anting wis kepareng gabung meneh. Seneng aku. Kowe kok kuru eting wah jare. Mbok nanggonku. Ora lemu. Wah lah yo. Jan yo Mbak Anting yo Gong. Heeh. Ya. Yo, Tole Petruk, obo karo sing ngasto bonang, Ladrang Wahyu bablaske Srepek Mataram terus Palaran, Palarane manut sapa sing tok patah Palarane? Sapa yo? Mbokne Cemenong. Mbokne ha, mbokne Cemenong kuwi. Oh iya. Mbokne Demblo. Ayo Mas Joko Ladrang Wahyu katur panjenengane Putra Dikari Gina Baladewa Jakarta Utara. Aruna
Siji sah. Wis dipinangkani, Pak. Heeh, gajike nganu iki, Gong. Piye? Iki aku nampa wiamnek, iki panjenengane saka Pak Untung Raharjo ingkang saben-saben wis migatekake karo warga Laras, wis kepareng transfer 2 juta. Oh, ngersakake. Ngersakake gambyong ning diringi ladrang Asmarandana. Padha kok ya, Bu ya. Terus sing ngarep di tok aturi sapa? Oh, sik. Ning iki aku ya tak matur, Pak. Heeh, piye? Iku uga ana transferan saka Mas Marjio Kali Angkrik Magelang. Heeh. Iki kepareng transfer 500.000 kagem donasi Semeru. Matur. Iki rekening duite pun masuk ke rekening saya. Nanti tak kaiki Mas Gun apa Mbak Elisa. Ya. Eh, iki mumpung larasi sing menyura ladrang Asmarandana ya liya. Sing tok kondoget sapa? Biasane iki nek aku iki Tatin. Heeh, dasare iki sing dikesake ya Mbak Tatin karo Mbak Orisa. Mbak Orisa. Ning gandeng iki ujupe iki dienggo donasi.
nek iso dibantu tuan rumah. Nah, kuwi karo anu, lek karo sapa? Karo garwamu iki lho. Kuwi ra biyen Ibu Agnes karo Bulina iki ra kanca gulang-gulung. Bojoku bojone Gareng iki juga sak wis ra iso luwes. Wah, iso wae. Ayo joget wae. Ayo, kaya ngapa iki Bu Bu Agnes karo Bu Geter Bulina. Di kancane Bu Orisa karo Bu Tatin ngresake gambyong ning iringane Asmarandana ning jogetane tetep gambyong ngono. Ki minangkani pamundutan saka Bapak Untung Raharjo. Ki nganggo dawah ora? Tetep nganggo kaya pangkur biasa. Oh iya. Ning ming diganti Asmarandana jogetane persis ngono. Dawahe pirang gongan? Pinter aku cah. Sagongan wae. Oh, sagongan. Ki glo-glo 30 lagu glo pokoke. Lah wis dipinangkani. Terbatas wektu iki. Ayo Ibu. Ayo nyuwun gungan wonten kersanipun Ibu Agnes Widyasmoro. Bu Agnes kalian Bu Lintuk. Wah. Lima kok Lintuk. Kanjen kanca sakala. Biyen iki to rek apa gong? Biyen kanker Bu Agnes karo Bu Lina iki mlaku bareng rambuté dawa ngono. Wah. Dawa kabeh. Wah wis kaya Bu Agnes kaya widodari Putari Wilutama. Bulina kaya widodari peri. Wah, peri iki ayu. Ya ora. Wis gak diwiwiti. Ayo, ayo Tatin karo Tin. Bu Arisa iki sing dhewe sing ngersake panjenengane Pak Untung Raharjo. Untung Raharjo. Ibu pun kemutan to Bu Agnes. Walah. Wah. Wow. Gang, ning ora ketan seklimah panjenengan Bu Agnes diaturi ngendika. Gandeng tuan rumah. Oh, mboten ketang namung seklimah Bu Agnes. Nggih. Sugeng dalu sedaya rencang-rencang Pak Dalang, Mas-mas Dalang juga. Langsung delik itu Mas Dalangnya. Matur nuwun sedaya ingkang sampun caos donasi nggih, kita bersama-sama meringankan beban saudara kita yang berada di sekitar Semeru yang terdampak pada bencana alam Semeru. Matur nuwun katur sedaya kemawon yang sudah menginisiasi dan melancarkan acara pada malam hari ini. Semoga berkah untuk kita semua. Amin. Sampun nggih Pak Dalang. Nggih. Nyuwun sewu nggih Bu, nyuwun berkah nggih mboten ateges sumalonong menika mboten ateges lancang nggih. Bu Agnes sih mbiyen nek apik nek joget kambeng. Ya Ibu Tri kok ya kon kambeng. Weh lah Gatotkaca mbiyen iki Ibu ujiane aku ngiringi. Biyen ya tau lungo aku sesasi. Nang ndi? Kuwi taun 96 penyuluhan penggunaan obat-obatan terlarang nggih Bu nggih. Kuwi nang Jawa Bali Lombok zaman semono. Aku biyen ya lungo bojoku. Mas Geter, Mas Geter dan Mas Geswar itu safari remaja berprestasi. Safari remaja berprestasi. Iya, kita kita anu ya wakil dari Yogyakarta ya. Nggih, nuwun sewu nggih nyelingi nggih. Update terbaru 43.267.000. Alhamdulillah ya. Nggih, monggo kawiwitan buka bonang Mas, monggo. Monggo Pak Untung Raharjo. Thank you.
Seksa to? Heeh. Gua tekan Mas sing jogeti aku kae engko. Lho. Apa isih iso joget? Tole. Bapak apa, Bapak? Ana 32 loronan sing ngersake lelagon, pokoke ya istilahnya sing padha transfer sing paring donasi iki udakara ana 35-an ning sing ngersake lelagon ya separone. Lera-lere genti gawe ya, Tru. Heeh. Tak wajak yang meneh, sekoloro Ibu Rosi Hongkong wis kepareng transfer 1 juta ngeresake lelagon bawa aja turu sore kaki mengko di bablaske neng tembang loro asmoro anggitane almarhum Ki Mantep Sudarsono. Iki sing dikersake panjenengane Mbak Agnes Nandasari ben diduweti karo Mas Katno. Iki sik lanang yang ngadeg. Ha iya no. Sik, ning iki mau aku oleh info, sing joget iki mau panjenengane Ibu Rosi ngresake tim streaming. Oh, Dodoy. Tenan iki mau infone ngono kuwi Mas Dodo. Tenan kowe siap-siap. Wis. Kowe ora iso selak. Kok iki. Dadi iki ki sik nembang. Penjenane Mas kakak Katno. Terus sing joget penjenane Mas Dodo ngono. Oh gak macak joget. Iya. Ki tenan do iki demi kuwi termasuk donasi do kowe. Kok kowe rasa nyemplungi apa? Rasa nyemplungi kerdus. Ayo Mbak Agnes kawiwitan jumeneng tak introni ben Mas Dodo ya siap-siap, Mas Katno ya siap-siap. Mergo iki lagune akeh tenan iki. Boko siji ya, Gam, Truk. Gam, Truk. Boko siji ya dipinangkan. Ha iya, apakah boko loro? Yo, engko ndakne do klecan kabeh. Iki lagune apa? Loro asmara. Kuwi dikoploke iso ya. Iso engko. Sing sepisanan langgam, sing kedua iso dikoploke. Dangjlong. Seneng tenan aku. Ya, yo diwiwiti ya. Minangkani pamudutan saka Ibu Rosi Hongkong loro asmarane ngono bawane sike. Iki bawane ngersake aja turun sore kaki lan aja turun bawa aja turun sore kaki utawa asmara dolan Semarangan. Iki uga diaturake ana ngersane panjenengane Ibu apa Warsini utawa Ibu Tumiyono. Iki saka info saka Mbak Elisa wis kepareng transfer piro ya ki mosek isih bulane sike. Wes kepareng transfer. Kose. Piro kok banget iki. Piro mah Mbak Elisa? 2,5 juta. Alhamdulillah. Matur sembah nuwun Ibu Warsini. Panjenengane Ibu Warsini iki ya karemenane Asmarandana Semarangan utawa Asmarandana aja turu sore kaki. Ayo Mbak Agnes, dibawani dhisik. Bu Warsini Tumiyono nyuwun gugur gunung. Iki gugur gunung mengko ya ana sing mundut ya iso dipinangkani babar pisan. Kangen ya nang bayat kono suwe nang bayat. Ya sesuk muga-muga terus warga laras komplit diboyong neng dalem
katumianan. Amin. Tegese daleme Pak Tumiyono ngono. Kowe iki kurang ajar. Istilahe ra ya ngono kuwi to utawa gone joglo. Kesan yo dalem kake Jawanan ngono. Dalem joglo Tumiyono ngono maksude ngono. Heeh. Ayo Mbak Kenes, ayo Mbak Kenes, ayo no maju. Ala. Sinden-sinden aku asik dosa saya suwe saya kuru to iki. Sing lemu meng bojomu ya. Ora tate. Oke, mau aku tak gateke sing mangan wong loro kuwi. Ngemil wae. Ayo Mbak Agnes dibawani aja turu sore kaki. Nggih. Pak Kato jumeneng mboten? Ha iya. Meneng lho. Manut kanca-kanca aku. Kok dada? Dada udut. Enggak Pak Katna, pisan-pisan jemeneng, Pak. Enggak tahu-tahu, Pak. Ayo toh. Jumeneng. Pak Katna, halo. Ngeyel kadang-kadang nih, Jan. Ayo Mas Katna, yo melu bawa kesisan karo Mbak Agnes. Mas. Iya demi rencang-rencang karo ujube karang ya donasi ya Pak. Neno neno. Ayo Mas Kakno. Nggih, dilit-dilit man Pak ya. Dilit. Ha isane ame dilit to Mas. Mas Kakno wis ra iso suwe. Aja. Ki wonge kodho lho iki. Mau gabyo kok joget sisan. Kas apa? Mas Dalang, kula ming bawa terus mriko. Kowe ora kok joget lo dodok. Mlaku mendompo kon joget. Ya sing penting berkahi suarane bawa, Mas. Nggih. Karo jogete. Aja turu sore kaki. Mas Katno ki saploke crimen laris iso kuat puput romos. Nanti-nanti tiga. Tesih panas aja jenggai raup. Wah. Muter. Atos tenan suarane ya, Truk. Nek kersa kula pendhetke. Ora wis ngono. Ora arep njaluk. Nggone tau dhewe. Ana. Mbok dicolong, Truk, diseni banyu kali. Dewa nganglang. Jaga suara kok kau ngono ya kan. Wah mbuh nyaking poko daharane we apa no kecilane ya Katno ya aja nganti dadi dalang aja. Ndak suarane ngalah-ngalahke. Ora apa-apa. Ayo dioper nang Mbak Agnes, paron-paron. Heeh, Mas Kano asas-asase. Eh udut-udut sik. Ora atos lho tak. Atos. Banyu tremoh sok kon ndur raup iki rak bungune. Keparat tenan. Lah kok ya atus jare asile celimen. Lah ya giwuro iki mun nabung pirang taun nggo tuku tremoh. Wis sadurunge celimen wis ana. Oh. Lah ya aku niku ngerti ya gigi. Iki kiwit jenengan urung lahir kuwi wis ngene. Iki ya saya atus meneh. Wah tuku jam barang entro. Warnane pink. Pengen mesti pengen. Ora, aku ora tau nggo jam aku. Aku nek nggawa jam dinding kok. Ketoke kok wing malah jamilah kowe wingi. Aku ora tau krungu kuwi to.
Ayo Mbak Nes. Selani maca pamundutan utawa seis kepareng paring pisumbang ora ketang ora ngersak lelagon. Nomor telu saking panjenenganipun Bapak Agus Sulistriyono kepareng transfer 1 juta. Boten kepareng request lelagon namung kintun salam kagem Mbak Elisa. Nah, ya. Salam kembali ora, Lis. Salam kembali ora Mbak Elisa. Insya, salam kembali. Matur sembah nuwun. Kaping 4 saking Kang Sardi 100.000 matur sembah nuwun Kang Sardi kru gamelan warga lara. Wah, jan huluk. Apa kuwi? Wae-wae krasa tenan e kae. Wah, ireng jutong ireng tenan. Lanjut Mbak Kenes. Sandang kalawan pangan Mas kowe iki wis mlilir. Oh, tamat ge sik kok kene iki. Oh, tamat lho. Ngono kuwi. Iki ngapalke iki lho. Oh, ngapalke akrama to. Dawi bacutke ora apa-apa, Mas Kes. Hah? Tok dawi bacutke bawane ora apa-apa. Oh, aku wedi engko aku tok salahke. Ora apa-apa kok wong sing jenenge ngene iki ya menang reh panjenengan iki ngono lho. Tersih menang ngatur pertunjukan ngono lho. Oh, gaweke wedang aku lho. Diapormu jare wenang reh setan alas aku iki ponakanku yang teranyak kon gawe kene ayo diapor Mas Katno Mas Katno matamet omale sabarna cilik tekan gede rimo ya loro asmara diintroni saka suling janu ayo sira ditingilke ayo dilekasi ya Mas Kiswan ya Petruk Bagong dilekasi ya ya yuk Dodo siap-siap lu Dodo Yo, Katno.
malah mesake Mas Kano. Wis ora usah dimesake. Pegijikane ngedodok ngene iki kaya. Ayo wis ana ning iki. Wis strap nang sik. Wis ora usah dimesake. Ngopo ngadi apa to? Neh ya. Neh. Meneh ya Yu Wahyune di Saya menyerah Pak Kato. Ame ngajoke kok ora obah kok menyerah. Pak Kato enggak kuat. Enggak kuat. Pak Kato udah enggak kuat. Pak Kato udah enggak kuat. Yo. Aku gawe kembangan terus yang kendal nih waduh. Ya. Waduh nih. Ayo iki apa menek? Iki wau wis dipinangkani. Saiki sing nomor 5 saking penjenane Bapak Wahono EFC kepareng transfer 250.000. Alhamdulillah. Penjenane Pak Wahono iki lenggah ana ing Joglo Tumiyono. Sareng-sareng nobar. Nobar. Kula diaturake salam sungkem kunjuk wonten ngersanipun ingkang winanteng pakurmatan panjenenganipun Bapak Tumiyono. Salam kangen. Salam kangen bareng. Kangen. Terus saking Boloseno Group 1.050.000. Nah, matur nuwun. Kaping 7 iki uga sing wis kepareng bola-bali nimbali warga laras panjenengane Bapak Amrih Basuki Purnomo kepareng transfer 1 juta ngersake lali janjine. Kowe sing kepareng milih sapa? Lali janjine. Lali janjine sing tak pilih sapa? Iki aja semelang. Iki 30 sing ngersake dadi kanca-kanca paranggono iso rata. Lalah iki kanca-kanca paranggono iso sowan kabeh kecuali siji mergo wis kadung nampa job. Iki engko ana sik njaluk Jawa Timuran ora? Ana. Hah. Saka penjane Mas Sigit Mustofa saka Kementerian Desa ngersake grajakan sing dikersake Mbak Anting. Sapa iki lali janjine sing tok patah sapa? Sapa ya? Sakarmu. Aku bingung aku kan ngene iki. Iki ora mae. Ya yo mae, mak sapa? Mak Neti. Seneng aku nek. Ya, lan iki mau sing kepareng ngersake Mbak Elisa supaya suluk neng goro-goro ya wis dipinangkani saka panjenengane Ibu Citra utawi Ibu Roro Jumilah saking Bogor 1 juta wis dipinangkani. Ya. Yes. Matur nuwun Mbak Elisa. Ayo sapa? Lali janjine sapa? Bunet maju. Disepoti ra. Yo gandeng iki lakune ora dadah ya disepoti kanca-kanca pelok ta iki yo. Pelok yo sepot. Dandang plak-plak yo gaweanku. Dapurmu gaweanmu. Lah nek bali ki ra ngono kuwi. Nggih. Pripun? Nembang. Oh, nggih. Apa niki mau nggih? Lali janjine. Lali janjine. Ning gandeng pamundutan akeh banget mboten sah ngawi bawa. Rasa bawa. Langsung dendut wae. Ora sah bawa sing gaweanku ora sah. Dapurmu kuwi ki tau gawe apa? Kudune kowe iki matur nuwun karo aku bawa iki ojo klunut tok nggo mayang kok ngaku aku gaweanku. Hah? Nolah. Ayo muni. Oh, muni kon gawe kewedang ngono. Ora.
ampun. Jadi sesuk nyanak-nyanak, Om gawe kena naskah peduli apa? Oh. Kuwi jenenge ora perple. Apamu aku? Sepadamu aku. Oh. Iki iki nesu tenan lho kok iki. Wong tuwa kok kon gaweke wedang. Ajare aku apa-apa wenang ngereh. Ya ora rasa kubawa ya, Mas Bagang. Nggih. Bi Petro. Nggih. Yo langsung dalu teman Mas. Oke, buang iki pamundutan. Yuk. Ayo, meng-meng, kok dalan ini mau... Siapa ya? Uang.
Wis. Ala ala. Yo. Janjane koe nang. Dene iki engko ngaturake Mbak Elisa karo Mbak Anting, iki diselingi sing nganggo kur dhisik ya. Iki ya iki saka aku di WA. Heeh. Iki saka Pak dari Bapak Antonius Artono. Heeh. Iku lagune yang slow. Oh ya. Sing nyinden Mbak Olkalos. Oh Mbak Olkalos Alaso. Ayo wes. Terus dari Pak Supoyo minta duet Mbak Anting karo Mbak Elisa. Nah, iki engko penjenengane Mbak Anting karo Mbak Elisa ben ngaturake gerajakan minangkane pamundhut saka Mas Sigit Mustofa saka Kementerian Desa ning sadurunge minangkane pamundhutan saka Bapak Is Munaji 500.000 mersake gugur gunung ngiras pantes dicaosake kanggo Ibu Warsini. Cocok? Cocok. Iki Pak Supoyo manu minta napa duete sama Mbak Anting karo Mbak Elisa itu lagu jenang gula. Oh iya, yang kok dipinangkani babar pisan. Oke banget kok iki lagu-lagu. Aku bahasaku campur-campur ya. Ora apa-apa. Wong kowe iki uripmu campur-campur to. Iyalah. Ayo diaturake gugur gunung ben kanca-kanca kur pilok barang, Mas. Oke. Yuk. Jaman semono. Ki terus wae reng, mumpung isih pelok barang, penjenengane Mbak Elisa karo Mbak Anting diaturi jumeneng. Jumeneng.
Iki dasare saka EFC. FC kuwi Elisa Fan Club. Iki kepareng transfer mlumpuk 1.350.000. Matur sembah nuwun. Mula iki Mbak Elisa diaturake dikancani karo Mbak Anting. Minangkani pamudal saka sapa Mas Kiswan sing transfer? Pak Supoyo. Mas Kiswan, kowe iki saiki dalang lho. Dalang. Pak Supoyo. Pak Jenang Supoyo saka Surabaya iki nek ora kleru. Ayo Mbak Elisa karo panjenengane Mbak Anting Lambang. Sari. Sari. Lambang sih. Wah ayo. Ora disepot. Nggih menyapa kowe wis wirake to. Selamat malam semuanya. Wah, suarane dadi syahdu wis. Wangen ya Pak Geter ya. Wis sekarang ya dundunan artis ya wis kowe. Amin ya Allah dijabah. Amin. Batinku nganu Mbak Elisa. Anting saplok itu sudah di artis itu ora kerso gabung karo Warga Larat. Nah. Ini ternyata Mbak Anting saiki isih kerso gabung karo Warga Larat. Adung jempol. Alhamdulillah. Kula niku no skripsi Pak, dadi rada ngelongi jadwal ben fokus karo skripsimu. Iki aku kan ngopo ya. Ayo ben adil, aku ki nek gareng nyambi nyuling kowe saiki ya nyambi ngono kuwi. Wae. Ki apa kuwi? Ketar. Rapopo. Kaya loro ya. Dedek. Dicine. Wah. Ngareng ayahe piye yo. Aduh. Wah, jan wis yo. Mbak Elisa, minangkani kadang-kadang Elisa Fan Club kalian Pak Supoyo. Ning reh niki mengko ana sing ngresake grajakan, sisan gawe Mbak Elisa karo Mbak Anting ora usah nganggo bawa mengko suwuk terus ganti slindro, dadi ini lera-lere genti gawe. Lera-lere genti gawe. Oke. Okay. Yes, genti bojo. Ben rata. Apa to? Genti bojo apa tambah bojo? Ora. Anting iki jan coy suwe sok kuru eting-eting. Piye Mas, iki saya anu piye menurut saya. Jauh. Bahaya ora. Aku tak rasa nggo kacamata. Ndak saya jelas aku lek beda ya. Ubek isih. Waduh nek ubek isih. Ning cara dandane wis. Wah, jos. Silinder ya Mas Kesuwani. Silinder. Aja bu lanting iki sprono-sprono ngantuke sore ya isih wae. Isih aja. Nek kuwi gawan kok kuwi. Ya mau kuyono wis teklak tekluk. Ayo Mbak Elisa, diwiti langsung kok kula celuk wae. Langsung aja. Tetep apik katno karo suaramu iki. Heeh. Enggak dibubyur tromos aku. Jenengku kuwi aja lali marang aku iki ya kang Mas nalikane nanda susah sapa sing Anting. Oh, jos. Ora nek suara. Yo nek dandan ki nggo spray.
Iki aku poninan. Iki mengikuti style zaman biyen. Ibu e zaman biyen ponine sing aja dineh ki ngarep. Aku ki poninan tekan alis to, Mas. Dadi ki nek diunggahne ki jegrak. Ambo seso dikerok ponine. Ya gundul. Iya. Ape ora ora gundul. Sing gundul ki apane, Teng? Batu dikan ponine dikerok lho. Nara nek rambutnya lak yura wangun. Weh wangun. Tergumantung ding. Saiki disemir barang lah. Ora. Glowing. Glowing. Mundak glowing. So nanu gak tuku lampu, hipergengsi. Emergensi oh hipergengsi. Nek mbokku hipergengsi. Yo, thank you. Apa kowe pancen rakelingan jamane dipien tokan mas kowe janji bunga susah
siji ya? Eh kurang siji weh cukup pisan bae. Api apa? Iki ngene ya Ren, piye? Apa? Iki Mbak Anting ben lenggase. Terus iki minangkani si Mbak Elisa. Minangkani Pak Yuni. Sing saka penjenengane Pak Antonius sapa mau Mbak Elisa? Pak Antonius Artono. Pak Antonius. Sisan minangkani pamundutan gandeng iki lelagone iki slow ana sing ngersake sambung panci dalu. Oke. Kan ku yo slow to Mbak Elisa. Iki tak wajak dhisik saka sapa iki mau sik tak golekane. Sik saka penjenengane Bapak Mas Gun menika saweran nyuwun tembang pan, sambung panci dalu saking Pak Widiono. Pak Widiono sekaligus Pak Antonius Artono. Bariki mengko terus diselingi sengkur dhisik. Terus ijen meneh. Oke banget iki Mbak Lisa kasih update terbaru. Napa Mas Kiswan? Berapa? Donasi. Donasi. Aku kan bendahara. Ya, berapa? Bisa masuk nang aku 46 juta. 46 juta. 17.000. 17.000 rupiah. Luar biasa. Iki kok ana kerdos iki arep digunakke ora iki? Kuwi digunakke pokoke. Oh, ini nanti mau diubengke ya berarti nih. Nah, ini nanti jadi wargolar juga berpartisipasi saudara-saudara. Mulai sekarang aja Pak Joko. Ya. Oh, dari sini, dari sinden. Dari Ibu sinden-sinden. Cie. Anteng mau jari arep utang aku si Dora. Tasku mau di mana lu? Tasku nang mobil. Piye dompetmu keri yo. Tapi tak utangi sih kayak piye. Oh, oke. Okay. yo diubang kayo. Tak. Yo kocok warga laras. Yo. Sitik melungin ngenteng-ngentangi. Hayo kongkong kok tak utangi kongku. Hah, ayo karo diubungi karo lembang soalnya tembak aku kan bilang tinggi. Aku diutang bisa. Tangi puyo donasi kok utang. Jaluk garamu jalu. Dompetku keri pak. Aku ya podo, jika uang loro ya ten ya. Dompetku ya keri. Ya tegel-tegel ada Mbak Ayu ngomong kaya ngunung iyo. Iya kuyo. Orang kan jantai. Langsung ngaduk kaya Mbak Ayu. Aku pengen ngelebok ke. Hah? Iki lho ngelebok. Wes jemplong ke kan? Wes melebu no? Wes melebu rah. Wes tak lebok kaya pas nek lem mlebu angel kon ngewangi Mas Kiswan. Kene Mbak Elisa. Sik kono sik diubengke. Ndi iki? Oh iya Mas Olikin. Yo karo nembang Mbak Elisa, yo ben diubengke karo kanca-kanca. Pelok 6. Nah. Langsung ini kan? Langsung mawon karang yo pamundutan oke banget iki. Wektune enggak terbatas Mbak Elisa, tenang mawon. Sing nonino, nano. Sing gede pangaparama kemas pepucan. Akibat
iki karo mauske sing kepareng-pareng wis sumbang ning ora kepareng ngersake lelagon tak wacake ya mengko ndak puji wong penggalihe. Saking Bapak Sutanto Belgia 24.14 euro utawi 390.000. Sembah nggih matur nuwun. Terus saking hamba Allah 200.000. Dadi ora kepareng disebuti asmane. Terus saking NN ki no name saking penggemar almarhum Ki Seno Nugroho muga-muga warga Laras Klasik tansah pinaringan sehat. Matur nuwun. Amin. Terus saking panjenengane Bapak Toha Maksum Belanda 1.500.000. Sembah nuwun Bapak. Terus saking panjenengane Bapak Sulis 100.000. Saka panjenengane Ibu Umi Nokto Wiharjo Kota Baru Kalimantan Selatan 200.000. Iki padha ora kepareng ngersake lelakon mung nderek paring pambiyantu jatulake matur nuwun. Katuran monggo Mbak Lisa dipun lajengaken monggo. Sekali aja ya Pak Geter. Nggih. Langsung lancaran terus wo. Mendah boyo ento sita ure. Diselingi sing kur-kur dhisik. Oh ya. Aku terus ijen meneh iki ana sing ngresake saka Bapak Budi Santoso kepareng transfer 1 juta ngresake bawa Asmarandana. Mengko ben dipinangkani Mbak Tatin. Terus ana meneh sing ngresake alusan iki ngresake ular kambang kepareng transfer 1 juta ning ora kepareng disebutke asmane. Kur dhisik minangkani pamundutan saka panjenengane Ibu Sulastri utawi Bapak Sardi 200.000 kepareng ngersake lelagon pepiling. Nah iki piramane kur. Bu Sulastri karo Pak Sardi. Tanggamu iki sajake. Tanggaku kuwi. Mergo iki sing paring kabar panjenengane Mas Haryo Sumantri. Mamantri. Ya diselingi sing kur ya, Le. Heeh. Ayo, yo kanca-kanca dipun slendrukaken dipun paringana lelagon pepiling kabeh ben rata dados. Oh,
Mbak, diselingi meneh. Apa meneh? Iki diselingi sing alus-alus ana ing kengersake uler kambang saking NN tegese no name utawi mboten kersa dipun sebatken asmane. Uler kambang sapa? Mbak Wahyu apa garwamu? Mbak Wahyu. Oh, Mbak Wahyu ya. Wahyu. Mau garwane apa bojone Betruk iki wis ngaturake palaran di apa sekolah Drang Wahyu mau. Saiki anakku sing saka Mrebah Uler Kambang mengko terus ninangkani pamulutan saka panjenengane Bapak Budi Santoso. Sing asta tembung, Pak. Kaerak Budi Botok nek kae. Iki panjenengane Bapak Budi Santoso kepareng transfer 1 juta. Iki ana meneh saka Mas Besut 250.000. Matur sembahun. Ayo panjenengane Mbak Wahyu Uler Kambang. Ya. Selembar terus rangkep. Becek apa wong urip neng ngalam dunya masuk meneh ora iki. Oh, sik. Ora e. Nek ora tak wacake nggonku iki diselingi macake pamundutan ya Mbak Wahyu. Sugeng dalu Mas Admin kula nderek urun Semeru 1 juta. Monggo yang saged dipun paringi lagu Gugur Gunung. Gugur Gunung mau wis Pak. Iki tegese wis sah. Saka sapa Pak? Saka panjenengane Profesor FX Sugianto saka Undip Semarang. Oh, Pak FX Sugianto ki sing kepareng wis nimbali awak dhewe bola bali sesuk tanggal 30 panjenengane ya ngresake meneh awak dhewe sapa biyen bapak nek nyebut ora FX neng VX biyen neng nyatane ya sih kepareng nimbali meneh tekse linggareng sih ketrima ketrima saiki iki le sangga iki le golek ketrima mula iki ya sadurunge go truk aku tak matur ana ngersane bapak FX Sugianto rahne tanggal 23 karo tanggal 20 kuwi ana sing ngresake sumantri ngenger nek iso sing tanggal 30 panjenengane Pak FX Sugianto nyuwun sewu nek saged mbok digantos lakonipun krana tanggal 23 kalian tanggal selangkung menika lakonipun nggih Semar apa kok Semar sumantri ngenger sesuk yang saged kula ijoli kepahlawanan Kumbakarna dados bobote sami ning mbok menawi kepareng lho menika ning aja ben dumpyuk mergo penontone padha channele ya padha penabuh ya padha sindene ya padha ngono ta besok kowe tanggal 20 ya sumantri ngenger ta aku tanggal 23 ya sumantri ngenger meneh
Yo, Mbak Wahyu. Neno, neno. Kesuan ngengar, bentino lho. Alah, alah. Boko siji wis dipinangkani, iki minangkani meneh saka penjenengane Bapak Budi Santoso. Nah iki bagianmu iki, Gong. Sing ngaturi penjenengane Mbak Tatin penjenengan. Kowe, Gong. Wah, jan aku kuwi asine iki, Mbok. Kok sidane mangkat to? Tatin iki. Neng tenang kok, Gong. Reng apa, Gong? Terus iki Mbak Tatin tak atungi jempol. Sip. Heeh, mergane iki rakane utawa Kang Mase ya kuwi iki Bambang Wijinugro. Bengi iki ngasto ning gandeng iki warga laras nganakake donasi kanggo Semeru. Panjenengane abot sowan ning warga laras. Tepuk tangan untuk Mbak Tatin. Yo ngado. Ayo nek iki disupoti Mas. Ayo Mas disupoti Mas. Mbak Tatin tampil yo. Terus dadi ming do dilambake. Wis sing ndange ora tepo-tepo apa mergo sing ngunggah tatin kok ya geng ya. Ya paling iki kanca-kanca iki asine batine ora cocok. Heeh. Sik, kuwi tin muni si Mbak Tatin kuwi Bagong muni jare batine ora cocok iki tak urus kuwi. Ora paling kok. Dudu aku lho sing ngomong iki. Iki lho menungsane. Ming paling kok ya tin ya. Nek ming ora cocok iki wis biasa. Wis biasa ya. Tetep suwe-suwe cocok. Pisanane ke pancen ora lho. Soalnya kan wis bendina ketemu, jadi nek wis jelek iki ya lumrah. Nah. Ah nyatane aku karo bojoku yo ora jelek-jelek. Tenane. Tenan. Kok wingi ngomong karo aku? Kalambemu ora. Niki ngaturan menapa? Ki apa, Reng? Karo Mbak Tatin sing digersake bawa Asmarandana mangile. Oh nggih. Asmarandana ki akeh, kae podhang kuning kae yo Asmarandana. Sri Uning yo Asmarandana ta? Nggih. Terus Kadung Tresna kae yo Asmarandana milih. Nggih, Kadung Tresna. Oh iya. Apa sing cepak aku yo Asmarandana? Sing piye? Kuwi witane. Kae ora Asmarandana. Apa kae? Kae mijil. Oh. Wis ngaku aku salah. Wis jan. Sero kleru. Ora tau mijil soalnya. Janjo senan dutin kue saya. Apa? Orang maksudnya ki atasnya donge kue ki PJ ya ra. Ngerasa kemanusiaanmu. Iya, kita kan makhluk sosial. Makhluk sosial. Ya kita harus bersosial juga. Betul. Eh, betul. Betul. Kok betul? Betul, betul ayo kue wes. Cesor rezeki ono.
ana ijole iki. Untuk lelah, ikhlas lelah itu Allah. Kok rela piye? Ya saiki kae apa asmarandane apa? Ngono piye mau apa jenenge? Apa mau jenenge? Pemburu loka. Kadung tresna, lambira loka karo sapa? Iki Mbak Tati wis diralat. Sing tanggal 30 Pak FX Sugianto ngersake lakon diganti laire Parikesit. Ya. Matur suwun. Swata Melandak, Kiswan Melandak sesuk lakon. Eh kok Kiswan Melandak? Aku iki rambuté kuwi ora kaya swata mo to ora. Wis kaya landak. Kuwi apike utari gek kon meteng sike gene lair sesuk. Ayo Mbak Tati dibawani. Nggih. Ajar Kiswan Melandak, Kiswan Melandak. Ora lek ku jangkah. Jangkah pokon gaweke wedang. Iya. Bata jangkah ayo Tin. Antinge gedhe. Eh? Anting. Kayak suweng. Dadak anu suwengku bareng apa? Anyar ya. Ora. Saploke cilimen suatu ku suweng kowe ya. Lah, iki suweng wis suwi kok ora tau gatekake. Apa kok saplok iki? Kok sanane muni di suweng kowe. Ora. Yo. Lah apa? Pendine ditutuk engko ya. Engko. Iya. Dene pas anting ya nembang anting aku. Nggo kacamata barang. Iki ki aku ora gaya ya, Tin. Gaya. Ora ya wis wong iki nek wis umur. Yes. Saplae cerimen, tuku kacamata. Wingi tak gawa nang kamar mandi, kaget. Iya. Aku jane ngerti kok lek ganti kacamata iki. Sesuk nek ana wong undang nang gone Pak Kiswan ki ben janar nang gone gareng ning gandeng nang gone Pak Kiswan ki nganggo kacamata ben kesasar maksudnya ngono to. Saiki dalan sik lari sik do kacamata nan. Sik kowe melu-melu gak kacamata. Aku nggo kacamata. Nano nano. Rina wangi dadi dilele Mbak Tatin ya ora bintang tamu ya kok. Ora jan lari sih rajamak Tatin kuwi. Elok tenan. Ning ya disyukuri, Gong, Truk. Piye piye? Anane panjenengane Pak Seno karo warga Laras iki kanca-kanca sinden saiki iso do terangkat nyatane ya kaya Mbak Agnes saiki ya wis kulino dadi bintang tamu. Bojomu ya kulino dadi bintang tamu, Mbak Tatin uga, Mbak Orisa uga. Mengkari Bu Prastiwi kapan ya cok dadi bintang tamu iki? Sik ora terangkat kok kuwi ya, Go. Angel ya kok iya. Aku milih dadi yoga apa dalang? Ah, dalang. Ah, mbahku dalang. Bapakku dalang. Aning kok sik dalang kok kuwi kok gables mangan apa piye? Ilangi le. Dapurmu wong tua. Ayo Mbak Tatin. Tanpa der. Ayo gedare muni ora udut wae. Mbok menawa ana. Wae lah, heeh, Pak Tumiyono WA iki. Heeh, piye? Sesuk kapan-kapan Mas Gadang rumah Mas Gading tak boyong ning pendopo. Juglut. Kono bayat. Oh, apa kok ora? Wah, mung trekmu nek kowe mingan. Tutuk wae gundule. Ning aku yakin kok jenenge Pak Tumiyono iki wong. Ora dalang kok ditutuk gundule. Anggep kuwi. Selengo gawe gosip. Lah ya iki iki ra ya pancingan. Jam 11. Ah, jam 10 panjenengane ya telepon aku. Berarti king. Ah ngono ku ya. Mas Gareng, upami besok Mas Gading, Mas Gadang menika kula boyo wonten joglo katumyanan kados endi ngono. Berarti wis jam 10 kuwi. Jam 10 seprapat telepon aku. Piye piye telepon apa? Mengko Mas Gading, Mas Dalang, apa Mas Gadang karo Mas Kiswan ngono kuwi. Iki jam 10 seprapat. Kok ana tambahan kok Mas Kiswan barang? Eh lah iki WA e Pak Tuwiyono. Kula nggo ya, Dok. Kula. Wah, kurang ajar. Mari kanca-kanca do gelem mabur nek tambahan ana Pak Kiswan.
Ayo Mbak Tatin. Ya umeng upama. Kayung yon marang slirane. Wis sekali-kali iki Pak Tumyono nanggap sik dalang rapati apik. Pak Tumyono kabeh-kabeh sik ditanggap. Iki ya tak umumke sisan kanca-kanca bendo toto-toto sesuk tanggal 15 Januari. Penjenengane Mbak Tatin kuwi arep duwe gawe kentun donga kanggo ibune ya kuwi almarhumah Ibu Sri Lungit. Sesuk mawis. Nyewu mawis do rawuh ning sudungku Karang Kadempel sing diaturi utawa sing didhawuhi Nyemar ya aku. Sesuk kanca-kanca kabeh ya diboyong supaya padha rawuh ning daleme perkara nabuh utawa ora, sing penting sesuk kanca-kanca do melu ngestrani melu ndongake Ibu Sri Lungit. Ngono ta Mbak Tatin? Nggih. Asline ya, Reng. Piye? Pisanan ki rawuh ning nggonku. Apa? Ya sesuk pokoke aku njaluk berkahe mayah ning aku barengan nang Palembang. Neng Palembang ya Mbagong. Mbagong. Tarane terus kono tak batalke aku trimo arep nyumbang. Tarane nang Palembang enek kowe. Wah, kurang ajar to. Neng kowe ya trimo tindu upama sing Mbagong iki. Trimo, muni trimo. Kuwi trimo tak antil. Oh, lha ngapa ta? Ya mengeta-eta mbok trimo ngono to. Ma rupane kono. Wah. Wong dalang lho sing dibiji rupane. Nek dalang iki kan kudu merwino ngono lho ben ketok gagah iki piye ngono lha wi gagah we ora. Lho, dalang. Dalang kok nyelekutis ngono. Nyelekutis piye? Nang kacamata ya ra wangun, digondrongke ra wangun, gosor jan ra wangun, wong gur macak dalang jar iki. Oh iki yo Mas Admin iki yo kepengin dagel iki sajake. Sopo? Admine yo kepengin dagel iki. Pak niki Pak Jokowi nggih badhe nimbali teng Jakarta. Yakin gelo ora gawe-gawe gelo. Okay. Oh. Ya melu dagel iki admine ya. Ning ya muga-muga wae mbok menawa iso klakon tenan lha iso ditimbali nang istana. Yo, Tin, Mbak Tatin. Hayang temenanan iki. Kayung yun marang slirane. Karo masake yo Mbak Tatin. Nggih. Saking PWKS sinunukan nderek donasi 1.200.000 menawi saged lagune Perahu Layar matur sembah nuwun. Wah, saged. Besok siang iki transfere. Wah, matur nuwun iki Mbak Tatin. Mas Bagong karo Petro, iki kadang-kadang PWKS sinunukan, sinunukan iki ndi ya ora? Kono Sumatera. Ah, pinter. Iki biasa ngresmekke ya aku wayangan. Apa pokok tok aku tok. Mun aku karya-karyaku ya tok aku. Aku arep mayar ngene Tatin ya, jarene wis ngundang kowe. Wah. Ning upamane ana wedhus meteng ya tok aku. Oh. Ora wedhus. Apa? Guguk. Wah. Ya, yo. Tans. Ora, Ding. Tansah.